Jak? Udah mandi? Jak? Mesti naung? Ya wis ngono iku, Bro. Bocah cilik zaman saiki nek kadung dolanan HP, dolanan Android, wis gak iso diganggu. Contone iku mau dikongkon adus, jawabane engko dhisik. Dikongkon sinau, jawabane moh. Cuma loro jawabane nek kadung dolanan HP, dolanan Android iku. Nek gak engko dhisik ya moh. Tapi ternyata ning zaman sing serba IT, serba teknologi iki ternyata sih ono lho sing dulinan tradisional. Contohnya nang desaku. Dulinane kaya apa? Kaya ngene iki. Ya apa, Bro? Enek sing ngerti gak iku dulinan apa? Dulinane cukup simpel, gratis, cuma butuhno kreweng. Kreweng iku pecahane genteng. Ditumpuk-tumpuk jumlahe 10 karo bal. Pemaine cuma butuhno wong 5. Nek gak ngono wong 10 sembarang bebas. Lah iku kok ana sing jaga kreweng, ana sing nguncalno bal. Diuncalno bal sampe krewenge ambruk, nek wis sing jaga kreweng godak. Wis simpel to. Pengen ngerti lengkape kaya apa? Kaya ngene iki. Yo cucu sing anu yo kae ganti liyane. Ya ngono. Piye, Bro? Seru pol to? Seru pol, selain seru, iku yang menyehatkan. Timbang dolinan Android duwingkluk ngene gak sehat kuwi. Luwih sehat iku mau. Ngerti gak iku mau permainan apa jenenge? Jenenge Obak Boy. Ki jamano gak bakal ngerti Obak Boy iki apa. Apa maneh sing bendinane dolanan dolanan Android, dolanan game. Selain iku gak sehat, bahaya. Nah, saiki tugasnya awake dhewe kudu melestarekno dolinan tradisional iku mau maneh. Awakmu wangel nemoni ning daerah liyane. Aku wingi iku sik nemoni nang desaku kene. Alhamdulillah sik ono sing dolinan ngono iku. Ya walaupun ning jaba kono sik wis padha dolinan Android, iku sik dolinan tradisional. Wis gratis, seru, kaya olahraga, jadi ya sehat. Ben gak punah, tugas awake dhewe saiki ngenalno ning gone anake, ning gone adike, dolanan-dolanan iku mau. Tak kira cukup sakmono videoku iki. Engko ning kesempatan lainnya arep ngene tips-tips ya apa carane ben bocah iku gak terlalu nemen nek dolanan Android, dolanan HP. Dadi aja lali di-subscribe, di-like, mungkin di-share gone kanca-kanca. Nek awakmu seneng karo video iki, nek gak seneng gak usah didelok. Gampang to? Oke, bye-bye.